Dipun tembangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kebiar seni banteng kreasi ingkang pinaringan asma Satrio Putra Arjuna dipun sengkuyung kalian Mendem Rasa ugi Sambe Project. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala.
mirsani kebiar seni banteng kreasi ingkang pinaringan asmo Satrio Putra Arjuna dipun sengkuyung kalian Mendem Rasa ugi Sambi Project. Sumangga amirsani ngantos titipunaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing Sambi Kala.